Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang kita ta'zimkan, pengasuh Pondok Tahfidz Yambul Quran Abuya Kiai Haji Muhammad Ulil Nuha Arwani, Abah Kiai Haji Muhammad Ulil Albab Arwani beserta keluarga besar, Simbah Kiai Haji Muhammad Arwani amin, para romo-romo kiai, Kiai Haji Syai'un Azim, para ustadz-ustadz yang hadir, tak lupa juga kepada teman-teman segenap para teman-teman santri yang saya banggakan dari santri Pondok Tahfidz Yambul Quran Remaja Bejen yang malam hari ini melaksanakan apa namanya acaranya ini, Alfiyah Kubro. Saya bingung, Alfiyah Kubro ini yang kubro apanya ini yang lalaran Alfiyah ya, lalaran. Jadi yang kubro lalarannya ya. Jadi kalau lalaran itu akbar berarti ya mesti. Alhamdulillah wa syukurillah. Niki singkat mawon, wong ketoke lawa wis mateng kira. Kula niki munggah lantai 3 ngambekan wis sidongi mik ini. Tak ambekan sik. Nggih, teman-teman santri yang saya banggakan, kula cerita mawon nih ya, bahwa pondok niku tipologine kathah. Pondok niku niki pengamatan kula pribadi ya. Mboten maca kok artikel atau jurnal. Wonten pondok niku dijujuk, ngerti dijujuk? Diparani atau didatangi. Pondok niku ana kalane dijujuk mergo kealiman kiai ini. Dan ini pondok sing tenanan gitu. Kalau kita membaca sejarah para ulama dulu niku, ulama itu datang ke satu tempat, ke seorang kiai niku karena fan ilmu tertentu yang dikuasai kiai tersebut. Terus kemudian dia ngaji ke sana, katakanlah kiai ini ahli ilmu nahwu, dia ngaji nahwu. Kemudian tuntas khatam pindah ke kiai fulan yang ahli fikih, dia ngaji di sana. Syukur-syukur kiai ini menguasai banyak fan ilmu. Ini tipologi pondok-pondok kuno kalau berbicara bahasa istilah sekarang itu, yang banyak ya begini. Dulu orang kepengen ngaji nahwu itu dulu ke Rembang. Rembang itu dulu ada namanya Kiai Khalil Kasingan. Kiai Khalil Kasingan itu aslinya kan Kiai Khalil Harun, aslinya Sarang, terus pindah di Rembang. Dulu kiai-kiai itu kalau ngaji nahwu ke sana,
dulu Kiai Mahrus Ali Lirboyo, kemudian ya termasuk abahnya Gus Mus itu Kiai Bisri Mustafa dulu ngajinya dengan Kiai Khalil. Maka sehingga Kiai Bisri Mustafa abahnya Gus Mus itu juga dulu sering ngaji posonan kitab Alfiyah. Termasuk beliau juga punya karangan syarah Alfiyah Basa Jawa. Dulu itu kiai kita Kiai Uli Nuhan itu pernah ngaji Alfiyah dengan Kiai Khalil Kiai Bisri Mustafa abahnya Gus Mus. Jadi Buya pernah cerita beliau pernah posonan di Leteh ya, di Kiai dulu Kiai Bisri Mustafa niku ngaji kitab Alfiyah Ibnu Malik. Ada kiai ahli hadis Mbah Hasyim Asy'ari dijujuk ke sana. Jadi orang pada ke sana karena beliau ngalim hadis. Ini pondok-pondok yang menelurkan banyak ulama itu ya begini. Kemudian ada pondok niku yang ditempati atau dijujuk itu karena keberkahan ilmunya, keberkahan tempatnya. Jadi mungkin kiainya itu tidak alim dalam fan ilmu tertentu, tapi berkah. Atau yo mboten sik alim mutabahir gitu ya, istilahnya nyegoro ilmune tapi berkah. Berkah niki ada kalanya berkah tempatnya, panggonan itu berkah. Misal santri-santri Indonesia itu banyak yang ngaji di Haromen, di Mekah, Madinah, khususnya di Mekah. Ini kalau jenengan cek niku di sana, niku tidak semuanya manggon di pondok yang betul-betul pondok ada aturan dan sebagainya. Jadi kalau bosone mriki nggih kos-kosan. Karena dia nggak ada aturan pondok, sing ngaji sregep yo ngalim, sing ora yo mulai-mulai iso basa Arab ngoten mawon. Mergo kebetulan ning mriku. Tapi piye wae hasile mergo urip ning haram. Urip ning tanah haram niku untuk barokah napa? Tanah haram. Umumnya nek ngombene zam-zam terus gitu. Lah jenengan ngombene banyu keran terus ya aja dipadakno karo sing ngombe zam-zam terus. Lah barokah tempat niku nggih ora kudu ana haromen. Teng Jawa niki kathah tempat barokah. Di antaranipun nggih tempat sing jenengan nggoni. Kok saged mergo tempat sing dienggo ibadah selama bertahun-tahun, tempat sing dienggo salat, dienggo ndres, dienggo qiyamul lail, dienggo napa mawon ibadah kaapian secara terus menerus niku mesti dadi tempat sing barokah. Dalile pundi? Dalile nalika Nabi Zakaria niku nyuwun donga atau ndonga nang Gusti Allah, nyuwun nang Gusti Allah supaya diparingi keturunan. Loh, niki lak nabi to. Nabi niku mesti cedhak karo pangeran. Jaluke yo saya yakin nggak sekali itu. Tapi nalika Nabi Zakaria niki ndonga ning panggonan sing barokah. Hunalika da'a Zakaria Rabbah. Hunalika ing dalem kono-kono panggonan. Nok ndi? Teng pundi dongane? Teng mihrab.
teng tempat di mana Siti Maryam niki uzlah nek cara basa Jawa nek gampange ya. Uzlah jungkong ibadah marang Gusti Allah. Mergo tempat niku tempat sing keramat. Buktine napa? Saben-saben Nabi Zakaria mlebu mihrab niku wis ana napa? Buah-buahan. Wis ana cara kene ana tegan barang ini menawa nggih ngono. Jadi akhirnya Nabi Zakaria niku terus hunalika da'a Zakaria rabbah, terus donga njaluk keturunan di tempat di mana Siti Maryam niku ngibadah. Jadi gara-gara dienggo ngibadah tiyang sae nggih apa meneh secara durasine lama beberapa tahun niki tempat dadi tempat sing mustajab, tempat sing barokah. Wonten melih fama bakat alaihimus sama wal ardu wa ma kanu mungdharin. Tiang-tiang kafir niku nek mati niku dawuh Quran niku ora ditangisi langit lan ora ditangisi bumi. Teng tafsir Jalalain niki Imam Suyuti ngendikake bi khilafil muslimin. Beda nek sing mati wong muslim, wong sing nggawa iman. Niku bumi lan langit nangis. Mergo napa? Mergo bumi niku sing dienggo ngibadah. Dadi bakat napa namine musallahum, nggon salate, nggon ngibadahe niki nangis. Semono uga langit nangis mergo langit niku mus'adu a'malihim atau mas'adu a'malihim. Bumi niki nangis nek ana mukmin mati mergo wis ora ana sing nggo salat. Ora ana sing nganggo napa ngedaki ambeke nggo salat. Aku biasane nek wayah yahmene dienggo ngaji, dienggo salat. Saiki sing ngaji salat nek nggon kene mati. Terus ana sing ngenteni apa ora niki bumi nangis. Lah tiang niku ngamal nok bumi, ngamali munggah. Niku lewat pintu ajek pintune. Jadi kok ora gonta-ganti mboten. Jadi pintu munggahi ngamal kita teng langit niku ajek. Makanya ana keterangan sing mengatakan nok langit iku ana dua pintu. Nggih, sing siji pintu munggahi amal, sing siji pintu mudhune rezeki. Jadi kabeh wis ana bagiane dhewe-dhewe, ora bakal ketuker, ora bakal keliru. Jadi bumi niki nangis, langit niku nangis mergo sing langit biasane dilewati laporan amale niku gara-gara wong wis mati mun mboten dilewati meneh. Niki barokah. Jadi barokah niku aja sampean bayangno kudu petilasane wali mboten. Panggonan sing dienggo ngaji bendina. Pondok Bejen iki tahun pira berdiri Pak? 97 dan 8. Sampai saprene berarti wis pira? 20 tahun ya. 20 tahun. Niki ora tahu sepi karo wong ngaji. Ora tahu sepi karo wong ibadah kecuali nek liburan. Niki kula yakin, hakul yakin niki umpamane liburan niki cagak-cagak do nangis, do mulai lho. Sampeyan mulai kabeh niki lho kosong. Niki cagak-cagak nangis. Biasa niki ana sing deres nok kene. Ana mbek ngantuk-ngantuk sithik iki. Biasane ku ana sing ngenteni setoran antri ambek ceklak-cekluk ndelik nok mburi cagak iki ora ana wonge. Dadi niku barokah. Wonten pondok sing dijujuk mergo kula ora nggih contoh pondok liya barokah niku ra ketok.
Daripada kalau salah ngomong mending tak contoh dhewe iki. Terus akhir-akhir ini zaman modern nih, wonten pondok niku sing dijujuk mergo strategis. Jadi orang mergo kiai ini ora peduli kiai ini sapa, orang mergo berkah utawa ora arti, sepokok goni strategis. Strategis itu piye? Cedak kampus, cedak napa melih guys, pokoke cedak ya guys. Anakku kuliah nok kono, daripada ngekos ora iso ngawasi mending tak pondokno. Dadi pondok niku mending tak pondokno daripada ngekos. Jadi bandingane karo napa? Kos-kosan. Niki ora peduli kiai ini ra iso ngaji ora apa-apa. Niku realitas niki ngoten niku. Fakta membuktikan sampean delok teng ora usah ada-ada teng kota-kota gede Jogja, teng Kudus mawon kathah. Pondok-pondok sing kiyaine wallahu a'lam bisawab mbok kon tasrifan mbok iso mbok ora ngerti. Tapi ya niku realita. Wonten pondok niku dijujuk mergo fasilitas. Wah, fasilitasnya mangan ping 3, 4 sehat 5 sempurna. Pondoknya dhuwur tapi nganggo lip. Wah, ora kok lantai 3 ngos-ngosan ini. Non ora ana rokan, wis pokoke santri ku sangger mangan turu ngaji ana cleaning service. Santrine kari ibit-ibit tok nggih. Ora lapo-lapo santrine niki. Niku nggih wonten. Lah niku sing menjadikan pondok sing asale ciri khase wong NU, saniku ora pate NU bahkan ya ora kenal NU lho duwe pondok. Ya padahal kiyaine ya ora tau napa mondok. Wis pokoke iso mbangun apik wonten mawon. Tapi nggih payu mawon. Padahal bayare mlebu niku 50 juta, 80 juta. SPP-ne sebulan 8 juta. Nggih, 8 juta iso kono nggih bayar wong 6 nang ngene nggih. Dan itu betul ada dan itu ramai. Nggih, kathah peminate, kathah sing mondok. Lah niku pripun? Ya piye meneh wong jenenge pondok namanya pondok pesantren. Ya ana ngajine. Nggih. Ya nikulah diantara beberapa tipologi pondok sing kula badhe sampaikan bahwa dari sekian tipologi pondok sing ana zaman sakniki nggih, wow, selain fasilitas juga ada yang manajemennya bagus, sistemnya bagus nggih. Kiai ini ramulang lah, jadi santri ini ku sak umur urip ora tau ketemu kiai ini, ya ora tau ngaji karo kiai ini utawa ngaji karo ustadz. Pokoknya manajemennya bagus nggih. Wonten pondok sing model ngoten niku, bahwa sing iso mencetak generasi ulama niki, sing ulama kula ngendikake ya ulama sing ngapal alfiyah ngene, sing ngaji alfiyah niku pondok ya sing dijujuk mergo ngalime kiyaine, barokah kiyaine lan barokah pondok. Yo niku pondok niku. Ora ana critane wong jebolan perguruan tinggi niku dadi kiai mboten enten. Kula niku ya kuliah S1 S2. Tapi sing dadekno wong kiai niku ora kok mengkaji filsafat umum, mengkaji pendekatan struktural, fungsional, sosial, budaya, wis pokoke sing angil-angil wacanane ngoten niku. Tapi sing dadekno tiyang niku ulama niku ketika dekne ngaji ndodok bersimpuh di hadapan guru, ngaji nisbate Quran nggih musyafahah, nisbate kitab nggih ngaji ngrungokno maknani sampai khatam.
Ora ana critane kiai niku sing bener-bener kiai niku sing ora iso maca kitab. Nggih. Ya kecuali kiai gawenan napa namine netizen. Kiai yang dibuat oleh netizen. Termasuk Gus barang niku saiki sing Gus tenan niku isin. Mergo sing viral mbiyen ana Gus-gus iku ora patek ngaji, malane di penjara ya ono nggih. Jadi repot nih ya. Jadi napa nih perlu kula sampaikan jenengan teng mriki niki teng Yambul Quran remaja. Niki kan tagline gayane kan tahfidz wa tafaqquh fiddin. Ini gaya, mbok gaya tok mbok yo ya tenanan iki ra ngerti kula. Niki sampean pun di jalan yang benar nih. Nggih mesti bener wong ngaji Quran. Maksud kula ngeten, dari sekian tipologi pondok sing kula critakne. Niki dari sisi keberkahan pengasuh, kealiman pengasuh, keberkahan tempat niki pun memenuhi syarat. Kula imut dawuhipun Mbah Yai Abdullah Ubab Maimun nalika sambutan putrane haflah teng JHK. Beliau ngendikaaken bahwa panjenenganipun Abuya Kyai Ulin Nuh Arwani selaku pengasuh Yambul Quran niku beliau ngendikaaken ngeten. Beliau niku maksudnya ini sing ngendika Mbah Ubab ya. Niku saestu saged dipun ganduli donya akhirat. Makanya Mbah Ubab niku sering ngendikan ojo dadi kenapa namanya kiai atau guru nek ora siap nanggung murid donya akhirat. Lah guru kita, guru kula panjenengan nggih niki mboten kula sing ngendikan, niki kula ngutip mawon, nek mboten percaya jenengan cek mengke teng videone pas sambutan. Niki panjenenganipun Abuya, panjenenganipun Abah Ulil Albab niki insyaallah saged kita gandoli donya akhirat. Niki bisyarah kabar saking gembira saking beliau Mbah Ubab bahwa kesempatan yang jenengan terima saat ini niku monggo digunakan sebaik-baiknya. Sampeyan sing mpun hatam Qur'ane disempurnakake kanthi memperdalam ilmu-ilmu sing berhubungan karo Al-Qur'an. Kok umpamane ngaji nahune niati kanggo memahami Quran. Umpamane ngaji sorof niati sorof ini kanggo khidmah memahami Al-Quran. Umpamane ngaji balaghah entah di pondok napa mengke jenengan kuliah jurusan sastra Arab misalnya niku sampean niate ora kok ben iso sastra Arab ampun, tapi sampean niati supaya bantu sampean kanggo memahami ilmu Al-Qur'an. Jadi sedaya ilmu niku khaddamatun lil Qur'an. Semua ilmu niku pada hakikatnya itu diciptakan nggih niku untuk ngladeni Al-Qur'an. Maka niat jenengan katakanlah tadi ngapalno alfiyah, lalaran alfiyah, ngapalno tasrifan napa mawon niki aja sekedar niat ben iso maca kitab niku keliru. Keliru kanggone santri Quran lho nggih. Nek kanggone santri kitab niku ngaji nahwu niku kan ben iso maca kitab, mergo diambil ora hafal Quran. Tapi mergo jenengan niki ya ngapalno Quran, oleh ngaji nahwu niku diniati supaya gampangake tadabburul ma'ani ngangen-angen maknane Al-Qur'an. Jadi ora sekedar maca apa ngaji nahwu ben iso maca kitab Fathul Qorib, sekedar Fathul Muin. Tapi
diniati ya naik kelas lah ya, diniati kangge bantu tadabbur Al-Qur'an. Mergo kabeh ngilmu niku khaddamatun lil Qur'an, pelayane Qur'an niku kabeh ngilmu. Nah, jenengan saniki di tempat yang barokah nggih, di bawah riayah asuhan para piantun-piantun ingkang sae nggih, niki monggo digunakake kesempatan niki kangge memperdalam ilmu Al-Qur'an. Pentingnya nahwu saya kira ndak usah saya ceritakan banyak-banyak. Ya, kula pun nate nyampe kene mriki nek mboten salah nggih. Apa namanya? Nek teng apa namanya teng alfiyah nika teng imriti nika didawaken wan nahwu aula awalan ayu ulama idzil kalamu dunahu la yufhama, bahwa nahwu niku adalah ilmu yang paling penting untuk dipelajari. Mergo tanpa ilmu nahwu niku Quran ora mungkin difahami, ora mungkin difahami. Nggih, niki mergo sing ngendikan ulama nahwu. Nggih. Mengko nek sing ngendikan ulama sanese nggih beda meleh. Wong pancen termasuk kesunatane tiyang ngarang kitab niku promosi ngilmu sing diterangno nang jero kitab niku. Makanya jenengan yang buka kitab nopo mawon iki mesti promosi. Kitab iki ngilmu niki penting. Ora ana kok tawaduk niku mboten usum. Mukadimah kitab kok wah kitab iki rasa diwaca cah ora marai pinter, ora enak ini. Mesti kitab niku ngomong ngilmu niki penting. Wis bar bahas ngilmune kitab iki mesti ngoten. Niku mergo memang sunahe wong ngarang kitab niku ngoten. Nggih. Jadi wonten siiran niku dingendikake tiyang niku kok badhe kepengin memahami ngilmu Quran, basa Arab napa mawon nggih termasuk Quran. Niku kok ora iso ngilmu nahwu, niku diibaratke kain ninin yu'aliju napa? Farja bikrin. Niku ana cah cilik-cilik mudeng ta iki. Kaya wong sing impoten. Impoten ngerti impoten? Niki 17 plus nih sing sing di bawah 17 wis etok ora krungu ngono mae. Kaya wong sing impoten niku arep merawani bojone, ora kasil. Ora kasil. Ora kasil. Terus mboten saged. Mboten saged. Nggih, niki sebenarnya nggih mboten cuman ngilmu nahwu tok ya. Cara para ulama niku nek ngendikaken tiyang niku saged disebut mufassir. Ya niku nek ulama kuno. Tiyang niku saged disebut mufassir saestu ahli tafsir niku nek menguasai 15 fan ilmu. Menguasai lho nggih. Mboten cuman tahu ngaji. Nek tahu ngaji ngono gampang. Menguasai 15 pinten? Fan ilmu. Wonten nahwu, sorob, nggih. Balaghah niku bayan, ma'ani, badek, ana ilmu istiqaq, ilmu macam-macam fikih, tauhid. Sampai ana yang ke-15 disebut ilmul wahbiyah atau ilmul wahbi. Ora wahabi ya, wahbi atau al ilmul mauhibah, ilmu pemberian. Nah, ngilmu pemberian niki nek ngilmu liyane niku sampean pelajari. Nggih.
Nek sampean wis mempelajari ilmu, sampean ngaji nahwu sorof khatam, sampean ngaji fikih khatam, sampean ngaji ilmu balaghah khatam, nggih, sampean ngaji usul fikih khatam, sampean ngaji ilmu mantek khatam, terus gelem ngamalno, gelem napa? Ngamalno. Niku janjine Kanjeng Nabi bakal diwarisi ngilmu, nek cara basane santri ngilmu laduni. Makanya dawuh Kanjeng Nabi, man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Tiang niku kapan gelem ngamalno ngilmu sing dinduweni. Sampeyan duwe ngilmu napa? Ngilmu nggih misale bareng ngaji fikih bab salat sunnah, salat tatawwu. Di antarane salat sunnah sing paling afdol salat witir. Nggih. Sampeyan lakoni witir. Bareng ngaji bab salat duha, sampeyan lakoni sak teruse. Bareng ngaji ilmu tasawuf, ngrasani wong iku dosa. Yo leren to ngrasanine. Sedina tok. Minimal tahu ngoten, minimal tahu. Dadi minimal sampeyan nek bar ngaji niku tahu nglakoni ngoten lho ketang pisan. Ning ngendikane teng Zubat nika fa'mal walau bil usri kazakati. Nggih, teng Sofatuz Zubat nika nazam napa niku fikih. Fa'mal walau bil usri. Sampean becik ngamal ngilmune niku senajan 1/10. Nggih. Pira 1/10 niku minimal niku. Nek kapan sliramu gelem ngamalno ngilmumu sing mbok duweni minimal 1/10 takhruj bihi ilan nuri minaz zulmati. Mergo mongko sliramu bakal bisa metu minaz zulumati ilan nur. Nur niki napa? Nur niki ya wau sing dijanjekno ana hadis warasahullahu ilma malam ya'lam. Tiyang niku gelem ngamalno ngilmune. Senajan sithik tapi kontinu nggih. Niku bakal diwarisi karo Gusti Allah. Niki sing ngeki mboten sinten-sinten, langsung Gusti Allah. Warasahullah, Allah bakal maringi ngilmu sing dekne durung duwe. Nah ini kadang tiang paham ini ngilmu napa? Laduni. Ya, laduni niki ana sing nyingkat. Ya, tiang ngaji Quran niku kudu laduni. Loh, kok saged? Nggih laduni. Apa niku? Ilat kudu muni. Dadi ngaji Quran ora kok dibatin tok meneng ngono mboten. Ilate kudu napa? Kudu muni. Lah, kegiatan-kegiatan kados ngeten niki nggih termasuk semua kegiatan yang ada di pondok pesantren nggih niki tujuannya adalah menempa panjenengan. Nggih menempa panjenengan supados saestu-estu dados tiyang sing punya bekal untuk mengakses Al-Qur'an. Dados nek sing diarani ngalim niku mboten sing ngerti sembarang kalir mboten. Ngalim niku adalah orang yang punya at-tahayyu, punya kesiapan, nggih, dia mempunyai sarana prasarana untuk menjawab permasalahan meskipun nyatanya ora iso.
Dadi aja sampean bayangno tiyang alim niku berarti kabeh ditakoni apa wae iso. Justru nek ana sampean wong mbok takoni apa wae iso niku berarti ora patek ngalim. Tiyang alim niku nek ora iso ya muni napa? Ora iso. Lah monggo jenengan sing wis mulai ngapalno alfiyah ditenani sampai hatam. Nek mun hatam nggih syukur-syukur kalih berjalan ngapalno niku memahami. Niate napa memahami alfiyah? Memahami nahwu wae niate apa? Kangge bantu memahami napa? Al-Qur'an. Sampeyan sing ngaji tasrifan monggo ditekuni kanggo bantu mangke memahami Al-Qur'an. Nek tiyang niku nek ngaji nek pun saged nahwu sharaf niku nek ngapalno niku luwih gampang. Luwih gampang. Sebab kapan dene bingung harokate iki fathah apa dhammah apa kasrah niku dianalisa nganggo ilmu nahwu ne saged. Tiyang mempelajari sharaf kok wis hafal Quran niku nek ketemu tasrifan gampang. Mergo tasrifan niku sing paling angel niku sulasi napa? Mujarrad. Sing angel niku sulasi mujarrad. Mergo napa? Di antarane siji masdare niku napa? Samai. Napa samai? Ngerti samai? Oh. Sama ini gitu, sambul loh, sama ini kenapa? Iya asli buatan pabrik ngoten mawon, ya pabrik asli nih wong Arab lah ngoten mawon, ora gawe-gawenane kaidah. Niku angel. Sing nomor loro, sing mari rada angel sulasi mujarrad niku, biasanya menentukan fi'il mudhari'. Niki lamasa yalmisu apa yalmasu ya gitu. Syamila yashmalu apa yashmulu, halla yahallu yahullu yahillu dan seterusnya. Niki biasanya sing angel. Tapi nek sampean apal Quran niku sangat membantu. Nggih, tahullu halan niku napa fi'il mudhari'. Yahillu saged, tahullu yahullu saged. Dalil napa? Teng Quran wonten. Nggih, terus napa melih? Nggih kathah lah contohnya. Tapi tiang apal napa saged nahwu sharaf niku ora jamin maca Quran bener. Orang bahas tajwide kula membahas bacaane. Kula niku gadah sederek. Adik kula pinter. Nahwu sharaf pinter, maca kitab pinter. Niku tau ngapal Al-Qur'an, bojo iki bojo hafal ora. Niku nalika dugi wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Niku kan mbek macane wa ma yamkuruna illa anfusahum wa ma yash'urun. Niku mboten delok Quran ya mbek. Niku kula ana sandingan tak tegur sampai dibaleni ping 3. Tetep wa ma yamkuruna illa napa? Anfusahum. Sebab nek cara nahwu makaro yamkurun niku nggih napa? Fi'il muta'addi. Dadi wis duweni maf'ul meskipun tanpa fi'il apa huruf jar. Nggih, ngendikane jari alfiyah niku nek ana fi'il lazim sing kepengin dadi muta'addi kan ditambahin apa huruf BT piye BT Kang? Wong guyu tok iki berlalaran ya. Wa addi laziman bi harfi jarrin wa in hudhif fan nasbu lil munjarri. Ini sing ora tau iku ana alfiyah kok ana mujar barang niki. Fan nasbu lil mujar.
wa adilaziman bi harfi jarrin wa in hudhifan nasbu lil munjarri. Niki keliru ya Mbak, apalane keliru. Mergo napa? Apalane ngendelno nahwu sorofe. Ngendelno pemahaman tentang nahwu napa? Sorof. Lah jenengan niki syukur sangat pun dibekali ya ngaji nahwu, ya ngaji sorof, ya ngapalno Quran, ya maca kanthi bener nganggo ilmu tajwid. Mula niku istimewa. Sampeyan iki bekale mun istimewa. Nggih, mula tinggal panjenengan memaksimalkan fasilitas sing wis ana. Fasilitas niku ora sing tak bahas ora kok soal lift napa niku mboten. Fasilitas ngaji. Nggih, sampeyan niate ora usah ndelok fasilitas. Nggih. Dawuh hadis innamal a'malu napa? Wa innama likulli imri'in faman kanat hijratuhu ilallahi fa hijratuhu wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin lidunya yusibu aw imra'atin yang dua fa hijratuhu ilama hajar ilai. Gini gini itu pahami tiang nu kapan mondok kok sing didelok fasilitasnya wah gini resik mangane enak ya sing dintuki guriku gitu. Nek mondok sing digoleki wow strategis ya sing dintuki guriku. Nek sampean ora usah ndelok niku, sampean mondok deloken kebarokahane Quran. Sampean delok barokahe tempat, barokahe para kiai, sampean niate tata kanthi dibarengi nganggo ijtihad tenanan. Dadi aja kok ngaji ngalap barokah tok. Nggih, ngantuk-ngantuklah sementing ngaji. Ya aja. Prinsipe niku aja diwalik, ya aja ngoten, kudu diwalik. Ngaji-ngajilah kudu seger. Aja kok ngaji sing penting ngaji senajan apa? Diwalik. Ngaji-ngajilah angger napa? Seger. Aja apal sithik lah penting paham. Diwalik apal akeh lah tapi kudu paham. Nggih. Niki sing terakhir kula badhe ngritik. Kula wau mirengno ning YouTube. Nggih tasrifan. Kula usul tasrifan iku aja dilagokke kan. Sebab ngrusak kaidah nih. Lagune piye mong? Khofa ya khofu misale niki. Ning ngrusak kaidah niku. Gitu. Wong sampean ngaji ambu awe ora oleh dawa-dawa nek ora ana mate kok mosok tasrifan malah dawa-dawa niku piye? Kenapa kok perlu diluruskan ini? Karena nanti nek sampean ngaji tasrif istilahi khofa khofu iku engko jumbuh karo khofa sing ora ana alife. Wis tekan tasrif istilahi itu dong. Non fa'ala fa'alu fa'alat fa'alata fa'alna fa'alta fa'altum fa'altuna fa'altu fa'alna. Nek iku kudu didawakno mergo supaya konangan iku ana dhamir alif tasniyah, ana dhamir wau jamak. Nggih, ana dhamir napa mawon niku wis pokoke niku. Tapi nek sing tasrif lughawi niki nek saged aja dilagokno sing ngono tambahane sing ngrusak panjang pendeke. Sebab napa? Sebab niku kaidah. Nggih. Engko khofa fi'il apa? Mandi. Wakeke napa? Napa? Mufrad ghaib. Repot iki wong alife kok. Nggih. Niki supaya ditobati nggih. Ya ora dosa, saya niki mboten soal dosa mboten, cuman niki saran. Ya nek dienggo nek ora ya wis apa. Nggih, saya kira niku mawon sing kula aturaken, sing penting sampean numpung senop sing semangat. Golek ilmu niku iso kapanpun. Nggih, makanya sampe dingendikake wal umru kulluhu awanun lit talab wa ibnu ziyadin ba'da sab'ina talab. Semua usia kita itu
niku adalah waktu mencari ilmu. Jadi ora ana golek ilmu waktu nom tok mboten. Nek golek ilmu waktu nom tok sahabat ora ana sing alim, Pak. Mergo sahabat niku masuk Islam wis sepuh kabeh, ngerti Quran wis umur 40 kabeh, rata-rata sing awal-awal. Tapi dadi ngalim kabeh. Nggih. Tapi pancen sunnai atau sunnah alam nggih. Niku tiyang golek ilmu niku kedah wektu nom. Niku ameh nutup ora sedaya piye. Dados wal umru kulluhu awanun litolab. Kabeh umur kita niku waktu untuk mencari ilmu. Jadi jangan sampai menganggap nek wis rampung ngapal alfiyah wis. Nek wis rampung lulus KTBS, tahfidz Yambul Quran remaja wis. Nek lulus S1 wis dan seterusnya ndak. Dan mencari ilmu niku ora sing dimaksud niku ora kok daftar tok mboten, tapi ngaji niki lho sing intine. Makanya sing siiran tak waca niku wal umru kulluhu awanun litolab wa ibnu Ziyadin ba'da sab'ina tolab. Wonten ulama namanya Ibnu Ziyad niku umur 70 tahun lagi ngaji, mulai teko nol ngapalno juruminya. Tapi ndelela umure dawa. 20 tahun ngaji, umur 90 sampai diangkat jadi mufti. Sampai akhirnya saya umur sekitar kira-kira 110 atau 120. Terus sempat jadi kiai, jadi ulama. Mumpung sampean jenom apa wae apalno, wis niki mawon pesene. Apa wae napa? Apalno. Mumpung jenom, nadzoman tauhid apalno, nadzoman tajwid apalno, nadzoman fikih umpamane wis entek kabeh, apalno kabeh. Nggih, sampai nek wapal kabeh itu menjadi bahan sampean sok ben nek ngaji lebih tinggi lagi. Jadi bahan kabeh. Jangan terpengaruh dengan omongan apal tok ora paham. Mending daripada wis ora paham ora apal. Biasanya saya ngomong ngono iku wis ora paham ora apal. Mending iso apal. Apal kabeh ora apa-apa. Wong lali ora dosa. Nggih, alfiah lali ora dosa, nek Quran ngono dosa. Mumpung jenom uteke sampean ijeh tokcer, jenengan takoki sing sepuh-sepuh niku sing duwe anak niku. Kok do noleh lapo? Wis rasa noleh karwan ketok kok. Niku kula mawon nggih, nek umpamane mulai ngapal nadzoman beberapa kali misalnya kula mutolaah kitab untuk nadzoman tak apal lo. Niku bar lali, gampang lali daripada zaman apalan di enom niku. Kula apalan pertama kali mondok nadzoman ngasih niki nggih jake sing apal. Apa meneh syair-syair sing kanggo iso kanggo ngombali cewek ngono. Gitu, biasanya niku kudu ana motivasine ngono, lagi apal syair biasane ya. Wis ora usah dicontohno ndak rabar-bar mengko nggih. Wis pokoke mung jenom, uteke sampean iki apik, fungsine apik, mangane ya enak-enak ning mriki jarene. Kok ora enak piye? Wong kula niku ora tau reti critane wong mondok niku mulai gering niku ora ono. Saiki wong mondok niku mulai lemu kabeh. Lho biyen niku masyaallah, kula mondok niku gering. Lho saniki mondok wis lemu kabeh piye? Lho nek biyen niku wong mondok mulai ana wong tuane masyaallah nang kok geringe pol, lha mangan apa? Saiki nek anake gering malah wong tuane protes. Anakku nek pondok pakane apa iki? Kacau, wong tuane malah marah-marahi nggih. Nek pondok niku tirakat. Ning tirakate sampean ora usah poso. Nek sampean poso ora sida ndres, ora sida ngaji. Tirakate sampean niku ngapalno apa wae sing iso diapalno. Apa baleni ngapalno
Wis niku mawon cekeli. Iku nek sampean apal kabeh engko lulus ke madrasah sampean ameh ngaji nok endi ae mesti kepenak. Nggih, niki buktekno omonganku, nek aku keliru silakan dituntut. Nggih. Nggih. Monggo kita temenanan oleh ngaji ilmu, jangan pernah merasa cukup. Nggih, kula pernah untuk quote niku cara santri makalah saking kajen nggih pondok Mbah Sal Mahfud niku ngendikane ngenten. Kapan manusia mulai bodoh? Saat dia berhenti membaca. Dalam kurung membaca niku belajar. Jadi kapan kok jenengan mandek belajare goblok dadak mesti. Iya, jangan mentang-mentang wis mulang ora ngaji mboten, tetep mutolaah. Nggih, muga-muga ngilmu sing sampun jenengan hasilaken wonten ing pondok niki diparingi berkah lan manfaat dening Allah Subhanahu wa taala. Senajan sithik ya nek iso akeh niku saged berkah lan manfaati kanggo awak dhewe, kanggo keluarga lan kanggo tiyang sanesipun. Nggih, kula saged ndongakno mergo nek mulang wis ora kober. Nggih, sesekali saged dolan ngeten niki silaturahim. Nggih, niki mawon sing saged kawula aturaken, wis kesuwen niki ketoke. Nyuwun agung pangapunten, nggih muga-muga sing tak sampaiake wonten berkah lan manfaatipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.